ngormati kanggo majikan Airul sing ana ning kawasan Losari senang Bagas Yayu Santi Wirabwana Sandiwara kanggo sing video shooting tim oleng kanggo bapak tuan rumah sekeluarga ada audio sama sistem banyu mata ora krasani baning pipi rintik udan tengah wengi melu nyakseni larang ningati dihianati perasaan kaya kuat kaya berat sing duwe tangan dewa Mas Alim Papa Rince legenda Rampak Cirebon hubungan lawas tahunan mung dadi mantan cintane kita wong loro tinggal kenangan blinyang kabakale arep pisahan lawas temenan kawine karo wong seceh sing sabar sayang selalu sabar Kang Mas najan ragane Pak Anggang bener tapi kaya ning batin selalu barengan najan beli tepung jodoh tapi sekarang hati kan perasaan masih tak simpen rapi sampeane curhat ta Mas ora sayang kanggo Bapak Rustina Ibu Keci sekeluarga Trio Star Production janji cinta ni sampean mung gawe lara rasa batin sun kesiksa nyandang kecewa Bapak Hajar Bapak Rustina sekeluarga matur suwun jiwaku rela pasrah jiwa lan raga tapi apa sih tak terasa mung cuma luka sekian mung bisa dadokna oleh ganti sing eman lan setia hubungan lawas tahunan mung dadi mantan cintane kita loro tinggal kenangan blinyang kabakale arep mengkene hubungan lawas tahunan mung dadi mantan dalan-dalan Sapa Jeng? Bapak Abdul, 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 matur suwun. Janji cinta ni sampean mung gawe lara rasa batin sun kesiksa nyandang ke
Tapi apa sih terkerasa mung cuma luka. Sekian mung bisa dadokna alih ganti sing eman lan setia. Banyu mata rasane baning pipi, rintik udan tengah wengi melu nyakseni. Larangan ini ngati dihianati,